Paper gak apa yang? Hah? Bodi. Lana-lana kok skincarean. Semarang kowe jare mungkin gawe. Lek di-prank, lek di-prank kudu gimmick. Heeh, aja ngono iki nek nge-prank gimmick kan aku kan gak ndedeh terus ras jantungan. Nah, mbok ngono ini terus kok trauma, jantung kok aja ngono iki nek nge-prank gimmick kan aku kan gak ndedeh terus ras jantungan. Nah, mbok ngono ini terus kok trauma, jantung kok nyolot nyolot dhewe terus anakku. Disapa sih? Disapa sih sing ngomong senengane ndelok video nek dhewe. Disapa cowok? Wis mbok video wis. Iya. Iya toh. Halo. Hai.